pertama mau GGS. Oh. Nek sing GGS ki saka ndi? saking dukun. Bapake kan. Bapake ki aku kenal ning lali jeneng. Sing pundi? Anu bapak. Ketemu aku. Ning aku lali jenenge. Wong ngendi? Niku kadose wong bocok. Niki mun GGS Pikir ngadep ae. Iki mah lho, jenengan ae iki nggih. Ning lali jenenge sapa ya aku ngono ae. nek niku kuwi rombongan niki kadose ya. Rombongan lapangan niku. Oke, buat ngertos.